Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube program Skop Pemalu pemirsa. Selamat beraktivitas. Hari ini aku mau pemirsa, mau beli sarapan. Soalnya kemarin bakulku iki prei yo, rodok suwi yo. Keponakannya menikah, terus kemudian anak wedok iki sakit pemirsa. Jadi aku kangen arep beli. Nah aku jalan kaki guys, cuma 200 meter. Nek kita lanjut lagi gua telan pemirsa. Resiko mah pinggir sawah guys. Gatelen nek kuwi lho. Nek jaman panenan walah serbuke bulir padi ku dadi herpes guys. Nah, kita lanjut lagi. Sisa antri guys. Udah kita sarapan dulu. Kok sarapan makan pagi menjelang siang guys. Ini apa yuk sini ki aku ora bosen kok. Sing nonton bosen ora. Guyon guys. Nah, ini ada tumis jantung pisang, urap, kering tempe. Mantep guys. Kita berdoa dulu pemirsa, kita cawuk-cawuk awur-awur. Bismillahirrahmanirrahim. Mana sambal apa ya? Sambal teri. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Gimana aku sek dulu pemirsa. Oyongku tak lanjari. Nek wong Jawa ngomongnya gambas, tapi nek iya ana sing muni bluetooth, tapi jenenge bluetooth dhewe neh sih, mirip. Ayo. Aku lagi mergawe ganggu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Pas kucing aku penggane mengganggu banget. Kebadi kayak mangan loh padahal. Orek tempe. Urap. Campur-campur guys. Urape daun ketela rambat. Syarat tenang. Sini 4.000 guys. 4.000 sudah dapat lauk 3. Aku selama iki yo di tempat manapun yo cuma nanggo di Demiati tok iki 4.000 iso lengkap wareg, masakane yo enak guys. Liyane iki yo enak, iki super enak, ada tingkatane tenan. Tapi kadang kalau ana sing wedine anake gak entek dibontot tomok 3.000 yo dilayani. Yo kemang yo tak syuting sedelok guys, soalnya juga akeh wong. Yo ana sing wong yo gak pengen, ana sing pengen privasi, gak kabeh wong ki gelem mlebu konten guys. Tonggo-tonggo kudu matun guys. Matun sawahe wong. Buruh matun. Aku yang makan bareng nek bojoku nang omah guys ya. Mukbang nek nang Merah yo nek pas ana acara bareng-bareng koyo tahun baru kemarin. Nah, iku bareng. Kan iki wong duwe keperluan dhewe-dhewe guys. Yo nek aku rono mak wis ngontan, mak wis mangan, tante Dani wis ngontan dhewe mek Mbak Isma. Dadi iki jarang iso bareng nek acara koyo Idul Adha apa acara bareng tahun baru soalnya kumpul mangan bareng ya kuwi karena emang punya kesibukannya masing-masing. Makan bareng Mae, bareng Mbak Isma.
duwe kesibukan dhewe, bukan berarti aku iki gak gelem awar ngono enggak. Wong duwe kepentingan dhewe-dhewe dan situasi ini kadang tidak kebetulan. Aku menghormati terus ya. Kita menghormati wong duwe keperluan dhewe-dhewe. Kayak ibuku lagi yo gak terbiasa dengan kamera, terus juga kegiatan yo akeh. Ibuku kuwi yo penularannya guys. Jadi aku menghormati, tidak memaksa ibuku untuk tak ajak makan bareng nang konten. Kayak pernah kok ono acara nang warung tempuran, kuwi acara RT yo kuwi iso mangan bareng. Yo nek pas momen ngono kuwi guys yo. Bapakku nang proyek esuk budal mulai pulang petang, jadi awake kesel tak paksa tak jak ngoten kan aku yo sungkan. Jadi wong kuwi punya pekerjaan masing-masing yang melelahkan, jadi saya ora anak sing memaksa kepada bapak ibu untuk ayo konten bareng mangan, tak paksa iku gak etis. Pernah wong tuwek. Makane aku momen mangan bareng ibuku nek pas ono acara bareng-bareng kau tahu ambek adikku, traktir adikku pas sampe nikah kae juga. Ya kuwi ya tak ceritani ngono ya guys ya. Kalau ono sing takut gak dijak mangan bapak ibu wis kesel guys. Bapakku proyek bangunan, kadang budal wisuk jam 6, mulai kadang petang, kadang-kadang lembur. Ibuku bangun jam 11 malam, berangkat jam 2:30 pagi guys. Jadi yo wis kuwi lah kegiatannya akeh. Pulang jualan istirahat, terus nyelep kopi, nek gak ono kadang kalau beli ketan. Jadi ki nek untuk takjak makan bareng ki ya wonge kesel lah. Ya pernah ono sing ngomong ngono. Kayak bapak ibu ki yo kerja guys, melelahkan curmono nek kerjane ki nguras waktu, dadi jarang takjak mangan bareng nek ora acara penting-penting kok makan bareng nang tempuran kok ngono kuwi. Pomegren pun yo ngesakno aku nek kepeksa was jalan kan ngesakno. Tetep ku jadi sing pemisane kan delok kan kok ketok lelah ngono. Halo sayangku. Aku ini memang fleksibel guys, mau jadi wong aku nemen. Yo ana momen tertentu ana saatnya gak semua harus dipaksa untuk ikut nonton. Suwi aku gak ngonten nang tuku nang Demiati soalnya yo wonge pas sering libur keponakane nikah, anak loro kan ngopeni anak wedok putu-putune yang biasa tak tukoni beras kuwi lho, beras, mie. Kuwi loro guys. Kelelahan wetenge kram. Jadi yo aku iki ngopeni putu-putune kan buke loro bapak mantune kerja. Baik masak masak. Oh sambal teri guys. Sambal itu model kok sambal balado sing gak sepira pedes dengan nek kanggo aku. Gak pedes nemen. Demiati lah niki yo. Tangene nganu guys, jam 1:30 2. Soalnya kan beliau iki kan nasi kuning juga. Nasi uduk tapi kuning. Nasi urap, nasi pecel.
nek susu tak kono sego kuning. Aku ngono tipe kesaset guys, ora masalah mangan alon-alon. Kebiasaan. Main saset bar ganti acara deh. Mangan enak mulu. Oh, basik-basik itu. Gambas atau koyong kan harus dilanjari guys ya, karena merambat. Mau tak isi-isi. Alhamdulillah. Yang melanjutkan kegiatan selanjutnya guys. Pencahayaanku kadang kalau ngeliar. Alhamdulillah. Oke guys, terima kasih nang kontenku ya iki mang kontene apa namanya? Kontennya makan. Kita tayang rada awan. Alhamdulillah. Terima kasih pemirsa sudah nonton kontenku. Ya mohon maaf jika mungkin ada beberapa perkataan yang tidak berkenan. Bijane soal iki apa tak benak no gordine. Tak coba iki perkalane biyen iki lho guys. Dinggo gandulan kucing. Kuwi rampas sampai gempur temboke kok seneni maratuaku. Dadi tak copok sik dicat Mas Santo. Pas kuwi ya jujur sik seneng dolanan gandulan gorden, dadi daripada engko omahe engko temboke meret dan engko seneni untuk wong mending tak copok sih. Nek apa-apa ya tak tutup. Mohon maaf ya guys jika mungkin ada tutur kataku yang tidak berkenan, mohon maaf ya, ini hanya konten hiburan. Ya, terima kasih untuk kata-kata hari ini. Apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Apapun itu semua ada balasannya. Kamu menanam hal yang baik, suatu saat nanti kamu akan ditaruh hal baik tersebut. Kamu menanam hal buruk, kamu menjelek-jelekan orang, membuli orang, itu nanti akan kembali ke kamu dan entah itu Tuhan yang tahu. Jadi kita harus berhati-hati dalam berucap karena semua yang kita tanam itu akan kita unduh. Masyaallah berkaulah, bismillahirrahmanirrahim. Kamu sampai keluarga meskipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa bahagia. Oke, dadah.